Ya para kawula tuwin wadyabala ingkang sami seba samya nyingkir. Awit datanku awa nampi daya saking Kyai Sundamanik nalika semanten lumampah Sang Tapa Begawan Durna anjurung tungkul marang panengah Pandhawa dada kagat nata Mandura Prabu Baladewa. Jajalan sekretaning Bawana Bawa Durna wonten dawuhan Prabu jagat pangesungkara lakon teka Bawa Durna tegal kalian Yayi Arjuna nuwun sewu kula nek sampun matur kula saguh mateni kalian Janaka kula mriko badhe damel karti sampe kok mejahe dumateng pun Janaka. Liwang Sukmana mangadili duwi ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Durmangke paman Pati Arya Senggundi ayo ndadekake kaget pengenira si Paman Pati Arya Senggundi dene sira ingsun miji ana ngarsaning manira Paman Pati Arya Suman Paman Pati Arya Senggundi kawula ana ninggi dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prateng Delahan anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana sekawit paduka miji tuwinani bali dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggih ing jawi sangat kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman karaos tentrem kaya diri kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggi Paman Pati Arya Senggundi kadiparanggon sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negari ing Astina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kengkarempin Paman Pati Arya Senggundi menawi paduka andang bab tata rakiting kaprajan nggih tartentu sadaya tan badhe nguji wani para kawula samya sayekseka katya karya huring nusa bangsa tuwin negari ing Astina mandhapipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang abding kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna nggih dewaji kawula ana ninggi Paman Pati Arya Senggundi gawe bumbung teka jangkep kang dadi aturira paman mboten langkung mugya pakareng kang utama tindakna selawas urip Paman Pati Arya Senggundi kawula ninggi menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala namung kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhap pada paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana Paman Pati Arya Senggundi iki sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung raos sing manahipun Kang Putra kendelo sami-sami paman mboten langkung kasekecakna lenggah jengandika Paman Pati Arya Senggundi sowan wonten Praja Negari Kajauya Paman Pati kawula nak ninggi sampun mboten kirang mrayogi praptanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula ana non nun mangke Bapa penemban turuning saka lima Bapa penemban Kumbayana Sarawa paduka Bapa penemban turuning saka lima ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa penemban Kumbayana oleh astaka swala sila bertapa sumorante hawela kamana kula gapret kantil bututing selikur kula anak nan nggih anak Prabu kepareng paduka anak Prabu Jaka Pitana animbali praptanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke wonten ing negari Astina nggih praptanipun ingkang bapa ing Sukalima manggih widata niskala niring sambikala tebih saking Rubita durga mendhak kala sirna pambagya raja sampun ingkang bapa tampi mboten langkung kula ngaturaken pudya pangestawanipun ingkang bapa mugya katur nggih anak Prabu Jaka Pitana
Lho niki sampun kula tambah karya Cundaka Panglingga Murda amamana kabagyaning gesangipun Kang Putra Bapa Peneban. Mboten langkung kaskecakna lenggah paduka Bapa Peneban kumbayan wonten Praja Negari Ngastina Bapa Peneban. Sampun boten krang prayogi pisanipun ingkang Bapak sekali mangger kawula nak inggih. Kakang Prabu Karna salenggah paduka Kakang Narpati Karna Basusena Kakang Suryatmaja mugi kaskecaken lenggah paduka Kakang Prabu Karna. Ya jagat pangestu ora wayah para jagat niwang agung. Mangadili nuwih bawana langgeng sinunggi datana werat. Nun mangke Yayi maduka Yayi Prabu Duryudana miji dhumateng praptanipun ingkang Raka sampun boten kirang prayogi. Praptanipun ingkang Raka ing Ngawangga mboten langkung kula ngaturaken asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna iki sampun ingkang rayi tampi karya bombong dasmanahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana. Mboten langkung kaskecakna lenggahipun Kakang Prabu Karna. Iki Kakang Suryatmaja wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nekna inggih sampun boten kirang prayogi praptanipun ingkang Raka ing Ngawangga Yayi Prabu. Nun mangke Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang arayipun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ora wayah Bathara jagat Palendra Jaladewagu. Nun mangke Yayi paduka Yayi Prabu Duryudana amiji dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Sakmangke kula kapiji sowan ngadhep paduka Yayi Prabu Balarama wonten Praja Negari Ngastina. Pambagya raharja sampun ingkang Raka tampi karya bombong casmanahipun ingkang Raka. Tunantuk berkah pamujinipun Yayi Prabu. Sawanipun Raka paring Mandura wonten Praja Negari Ngastina manggih wilujeng rahayu widodana ing sambi kula tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna. Yayi mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugi kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Koko Prabu sampun kula tampi karya bombong casmanahipun ingkang rayi. Mboten langkung kaskecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa kenya lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu kawula niki Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka paring Mandura anggen kula rawuh wonten sowan wonten Praja Negari Gajah Hoya menika Yayi Prabu. Oh, anak Prabu Baladewa wilujeng rawuhipun to nggih. Bapa Durna antuk berkah pangestu paduka Bapa Peneban wilujeng sowanipun ingkang putra ing Mandura. Inggih mugi kaskecaken sampun boten kirang prayogi Peneban. Nur mangke Koko Prabu mesti mawon damel bingung tuwin tuwuh tandha pitaken saking salebeting manah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten dinten sapake kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Praja Negari Ngastina. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Jaka Pitana tadah wadana wonten kula kanggep lancang ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu wonten timbalan sayekti ingkang Raka boten gadhahi araos sangga runggi anggen kula katimbalan sowan wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Jalaran kula nuwun sewu pendak-pendak kula sowan wonten Praja Negari Ngastina menika mesti kemawon kula sowan kula dipun mrayogaken kanthi bener becik sowan kula kasugata dening sanggaring para kawula kanthi astu ngremenaken tuwineng semaken penggalih. Nggih. Pramila Yayi benjang punapa wonten kalodhanganing wekdal paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nalikanipun boten wonten kewajiban kaprajan awi kula aturi prapta rawuh tetinju marang karejan kawontenan Praja Negari Mandura. Kaicalut raos jiguh yang merkewuh Durgama Sangga Runggi. Negari Mandura karengku kados negari Ngastina inggih negari paduka piyambak. Yayi Prabu matur sembah nuwun. Malah sapangke
kula badhe nyuwun wekdal sawetawis anggen kula badhe mujatur wonten ngarsa Paduka Joko Prabu. Anggen kula ngawontenaken pasewakan awit wigatos menika namung kula piyambak ingkang mangertosi para nayaka dereng kula babari kawuning-wuningan. Bilih samangke kula badhe mujatur wonten ngarsanipun para lenggah. Yayi babar wisan kula suwun supados Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana medharaken sabda pangandika. Jernyatanipun menika ingkang tansah dipun antu-antu dening sangyaning para rawuh. Para pinisepuh tuwin para priyaga ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu jagat pangestungkara Koko Prabu iki. Nun mangke Bapa Depan Durna Kakang Prabu Karna tuwin paman Padari Senggundi. Sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan wonten ngarsanipun para pinisepuh tuwin para lenggah mriku. Koko Prabu kula menika bingung jalaran pitung ari kapengker kula nampi nawala saking arayi kula panengah Pandhawa inggih Yayi Pamadya pun Yayi Setya Margana inggih Rayi Arjuna. Surasaning nawala kula suraos Arjuna badhe gugat nyuwun wangsul negari Ngastina kagem bukti menawi Pandhawa menika gadhah wewenang tumrap negari Ngastina. Awit miturut suraosing nawala ingkang den serat dening Yayi kula Yayi Janaka, Yayi Arjuna dipun paido dipun paiben dening para garwa ing Madukara ngantos ing sakmangke gendran saking papan madunungan. Yayi kula pun Rayi kula pun Yayi Janaka mriku samangke ugi nedhem bingung kawontenanipun kedah kados pundi tuwin wonten pundi ngupati garwa kekalih garwa ing Madukara. Awit mendranipun garwa kekalih Madukara awit para Pandhawa mriku dipun ina dipun tuwin dipun paido. Pramila Koko Prabu kula nyuwun kados pundi pamrayoganipun anggen kula badhe paring wangsulan wonten ngarsanipun Yayi Janaka babagan Yayi Arjuna ingkang gugat kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina. Koko Prabu anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrih sekar kadong ngas kandadong mawe raras retnaning triya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat. Yayi kaget sotaning manahipun ingkang raka ing Mandura. Jalaran tigangane kapengker ugi ingkang raka nampi nawala saking Yayi ing Madukara. Bilih surasaning nawala Yayi Arjuna bingung awit kecalan tuwin kendran garwa Madukara kekalih. Nggih. Nanging wonten suraosing nawala Yayi Arjuna mboten matur bilih sakmangke badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten panguwasipun para Pandhawa. Pramila wonten mriki kula kaget. Wonten mriki kula kaget.
teka Yayi Arjuna nggadahi penggalih kados mekaten. Pramila kula nyuwun iku pratikala wonten ngarsanipun para pinisepuh kalebet padukan Jengkaka Prabu kados pundi pamrayoganipun Koko Prabu. Yayi wonten timbalan. Menika menawi pamanggipun ingkang Raka, menika menawi pamrayoganipun Baladewa. Nggih. Sakmangke kula aturi maringaken kemawon negari ing Astina. Menawi negari Ngastina dipun maringaken wonten ngarsanipun Arjuna. Lajeng para sata Kurawa mangke wonten anggenipun badhe mukti gesang mapan wonten pundi. Lho mangke riyin. Negari Ngastina ingkang dipun pasrahaken dening pun Yayi Arjuna menika tata lair kemawon. Aten tata lair negari Ngastina dipun maringaken wonten ngarsanipun Yayi Panengah inggih Yayi Pamadya, nanging tata batin ingkang dhahar kamukten taksih para sata Kurawa. Awit kula nuwun sewu, kula kinten anggenipun Yayi Arjuna kepingin nyuwun wangsul negari Ngastina menika namung kepingin mbuktekaken kaliyan garwanipun ingkang sakmangke uncat saking kesatriyan Madukara. Awit dipun paido, awit dipun paiben. Sakmangke malah kepara ngregem negari Ngastina, tata batin Ngastina ingkang Kurawa ingkang taksih kagungan negari Ngastina. Mekaten Yayi. Jagat pangestu kula. Kula kinten perkawis menika ugi prayogi. Ceryatanipun kula ugi mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negara Ngastina dipun pasrahaken tuwin dipun regem dening para Pandhawa. Awit sampun jenak anggenipun ingkang rayi mapan wonten negari Ngastina Paman Pati Harisengguni. Wonten dawuh nggih. Nyuwun pamrayoganipun Paman Pati Harisengguni kados pundi anggen sing andika Paman Pati Harisengguni ngawuningan perkawis menika. Nuwun sewu. Nek miturut pamrayoganipun ingkang pamaning kepatihan sakmangke damel pernyataan nggih mawon. Tegesipun kados pundi? Hitam di atas putih mawon. Liripun dipun damel sertifikat antawisipun Kurawa kaliyan Pandhawa ingkang gadhahi wewenang tumrap negari Ngastina sakmangke damel perjanjen kemawon. Damel perjanjen negari Ngastina sawetahipun dipun masrahaken dumateng pun Janaka. Mbuh menika ugi saged dipun masrahaken kanthi tata lahir, ugi saged dipun masrahaken kanthi tata batin. Ning dalam catatan menawi sakmangke garwa Madukara sampun kundur wonten ing kasatriyan negari Ngastina dipun suwun wangsul malih wonten panguwasipun para sata Kurawa. Ngaten kemawon. Mengke kajengipun Janaka ninggal jaminan wonten Raja negari Ngastina, mbuh bondo utawi menapa kajengipun ing sakmangke kinarya seksi perjanjenipun Arjuna anggenipun nyuwun ngambil negari Ngastina. Dadi niku mboten kok murni dipun maringaken menika mboten, nanging negara Ngastina niku disilihke kalih Janaka kinarya pitukon konduripun garwa Madukara. Pripun bijak napa mboten kula? Paman Pati wonten dawuh anak Prabu. Kula kinten kados mekaten ugi prayogi. Kados pamrayoganipun Paman Pati Harisengguni menika ugi sae. Sae liripun kados pundi? Awit kula nuwun sewu, kula piyambak ugi dereng sarujuk, kula dereng lila menawi negari Ngastina wangsul wonten panguwasipun para Pandhawa nanging srana kanthi cara ingkang kados mekaten. Nggih, liripun awit negari Ngastina badhe wangsul wonten panguwasipun para Pandhawa menika kedangginaken srana lantaran nggih menika nglampahi ingkang nami perang ageng Bratayuda. Lah nggih. Mulane kula usul kula nggadahi panemu menawi negari Ngastina dipun silihke kemawon kaliyan Janaka. Janaka dipun paringi ngambil kajengipun ing samangke Janaka lenggah teng dampar kecana negara Ngastina 5 menit kemawon. Wong Janaka nika nek luwih saka 5 menit pun mboten saged. Paman Pati Harisengguni nggih. Nggih. Paman Pati Harisengguni menika ugi prayogi. Maling sakmangke kula kantun metang, kula kantun menggalih pamrayoganipun sinten ingkang badhe kula agem. Nuwun sewu anak Prabu. Bapa Duna kados pundi?
Menapa kula dipun keparengaken nggadahi panemu, menapa kula dipun keparengaken nggadahi pamrayoga. Babadrana kasumanggaken. Mangke riyen nggih, mangke riyen. Oh, kula kok kaya ora sarujuk kalian pangandikanipun anak Prabu Baladewa. Mboten sarujuk liripun kados pundi? Negara kok disilihke, Dipati Arya Sengkuni niku coba. Nggih, Kakang Durna pripun? Negara kok disilih-silihke. Oh, negara niku perkarane wong akeh. Negara ki sing duwe wong akeh, ora mung wong siji. Nggih. Tata lair pancen anak Prabu Jaka Pitana menika kaya-kaya dene sing duweni negara Ngastina. Nanging tata batin lho, Dik Pati. Gandeng negara Ngastina niku isine Karang Pradisan. Negara Ngastina niku isine Kutagara. Tur meneh wonten ing Kutagara wonten ing Karang Pradisan menika isine wong akeh, ora mung wong siji. Teges negari Ngastina, salah sawijine negari menika kagunganipun tiyang kathah. Awit negari Ngastina menika kagem mukti kawula sementen bane ingkang sami seba menika lho nggih. Nggih. Pramila pamrayoganipun Babadrana kados pundi? Kula mboten sarujuk ana negara kok disilihke. Negara kok sertifikate dipalsukan. Negara kok anggepe oh nuwun sewu Dik Pati Ari Sengkuni kula mboten kok kula maido. Nggih Kakang Durna. Sing jeneng wong musyawarah menika ingkang dipun padosi namung mupakatipun, namung sarujuk ing satunggaling pirembagan. Pramila kula badhe nglempengaken, kula badhe nglurusaken salah satunggiling perkawis menika utaminipun babagan Adipati Ari Sengkuni ingkang ngusul ingkang gadhahi panemu ing sakmangke supados damel perjanjian negari Ngastina dipun paringaken ngambil dumateng Janaka. Lajeng menawi garwa Madukara mengke sampun wangsul, negari Ngastina dipun suwun wangsul. Oh, mboten saged lho nggih, mboten saged, mboten saged. Niku mboten saged. Negara kok disilih-silihke, negara kok dinyeh-nyehke. Oh, wong ya ana sertifikate barang kok dinyeh-nyehke ora. Ya nek Janaka niku terampil, ya nek Janaka niku amanah li nyimpen sertifikat. Terus nek mengke terus didol. Malah Kurawa kapitunan mengke ngerti-ngerti anten wong nyaut negara Ngastina terus Kurawa teng pundi coba? Mapan teng pundi? Mosok teng kontrakan tak nggih mboten pantes to nggih. Nggih. Lajeng kados pundi? Kula nggih mboten sarujuk kalian panemunipun anak Prabu Baladewa ingkang nggadahi pamrayoga. Tata lair negari Ngastina dipun paringaken dumateng para Pandhawa, tata batin negari Ngastina tasih darbaipun Marasata Kurawa teges Kurawa tasih dahar kamukten wonten praja negari Ngastina. Menika nggih mboten gathuk, menika nggih mboten mathuk, menika mboten pas. Mboten pasipun kados pundi Bapak Durna? Peteng nggih. Lho. Dumeh peteng kok terus mboten pas. Nuwun sewu mboten pasipun menika ngenten. Nek tata lair negara Ngastina dipun pasrahke kalian Pandhawa, tata batin menika otomatis Pandhawa nggih darbahi negara Ngastina. Jernyatanipun tata lair Pandhawa nggadahi negari Ngastina, tartentu Pandhawa ugi nggadahi wewenang dahar kamukten wonten praja negari Ngastina. Pramila kula mboten sarujuk kalian pamanggipun anak Prabu Baladewa. Ora ana negara kok dipasrahke tata lair utawa tata batin, mboten enten critane. Lho mangke riyen Bapak. Terus pundi jare? Tata lair Pandhawa menika mapan wonten negari Ngastina, nanging batin para Sata Kurawa menika ingkang estu sejati ndarbahi negari Ngastina utawi dipun nijol kemawon, dipun lintu kemawon. Dipun nijolaken kados pundi? Kurawa mapan teng negari Ngamarta, Pandhawa mapan teng negari Ngastina. Ngaten kemawon kados pundi? Niku nggih mboten masuk niku. Oh, wong ratu kok ijol-ijolan dampar. Ratu kok ijol-ijolan negara. Mengke bingung kawulane. Merga nuwun sewu anak Prabu Puntadewa menika menawi lenggah wonten dampar kesana negari Ngastina, piyambakipun menika dereng prisa. Kados pundi selok bulukipun para kawula negari Ngastina menika dereng prisa. Kados pundi anggenipun Srana Mernata Mengku ngayomi sangjaning para kawula praja negari Ngastina menika anak Prabu Puntadewa dereng prisa. Pramila nuwun sewu. Niku mboten mutu niku pamrayogane sampeyan niku. Mboten mutu liripun. Pun kula matur bola-bali ta wau. Oh, sampeyan niku nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana. Babadrana Kadipaten. Nuwun sewu lho, nggih. Menawi aturipun ingkang bapa sak mangke dipun gugu, menawi aturipun ingkang bapa sak Sokalima sak mangke dipun dahar. Menapa kula dipun keparengaken damel cuntel ruwet lakonipun Janaka. Liripun badhe dipun damel cuntel Arjuna, lampanipun kados pundi? Oh, nuwun sewu. Janaka menika mboten pantes lenggah dampar kisana negari Ngastina. Jalaran Pandhawa menika tak sampun nggadahi kamukten piyambak wonten negari Ngendraprasa menika sampun darbahipun para Pandhawa. Lah kok
delangap ucape Janaka kepengin gugat njaluk bali negara Ngastina. Oh, mboten saged, mboten saged. Negara Ngastina menika sampun dipun lenggahi dening para Sata Kurawa. Lajeng parang Paduka berbantur kados pundi? Kula badhe damel srana, kula badhe damel Karti Sampeka, Janaka supados mati saderengipun perang Bratayuda. Anak Prabu Jaka Pitana. Sikra-sikra yen Pramana Kanca sikra ngraket nawang sesangka. Nalindra mbok maro sing sang katri kumulung mangroma ing wada. Kurca krore kakiri ronang kono magawe gelare rawang mang. Kedemadaning kauntunan pasewakan negaring Astina. Nalika semanten legeg datan mobat datan musik nata ing Astina Sang Prabu Jaka Pitana nganti kaya pratima golek kencana. Ndadosaken kanyut pinaka warju, kanyut jare wong aganten warju jare wong akecok. Minangka durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger jaba wiyak ngarsa tekeping Purwasiban pun amuk apa to kang dadi darunane. Para macana medhe kajeng ing medhot saka wantilan. Kejawi amung praptanipun pamadya Pandhawa sang Raden Arjuna ya Raden Janaka satring Madukara. Ingkang wonten minggah madaring Datulaya mancat Pancanidi. Minggah wonten kedaton negaring Astina. Nalika semanten pepeh-pepeh pindhasa temetarangan. Gawe kaget kang samya ulat mangrombaing para kawula. Kanca ana gondang babararum Raden Janaka prapta Raden Janaka golek dalan. Nyatlangening kalanjuan aglar wantan moncara. Tinonor kekoneng suram sara tetan madang.
kasur lan pacaring purnaming gegono dasare mangsa ngatika permarane mangos wong ngambrel anggang ati karenane kaswase alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe tresna tanana kanggo jiwa raras tanana kang kuciwa raras jagat pangestu ngoro Bawa Durna kula wonten timbalan kere dereng ngantos puna kula nampi sabda pangandika paduka bapa remban saka limba menika kula nampi praptanipun Yayi Panengah Pandhawa bapa remban dipun bagekaken riyin niku selak mboten sabar ajeng ngukup negara Ngastina niku paling niku nggih bocah niku cendra sabaran kemudu-kudu senengane sok kemrungsung nek Janaka niku nggih urung wayah dibuka wis dibuka dhewe nawalanipun menika nggih Bapak Durna iki kula aturi renggah ingkang langkung sekeca kula anak-anak sampun boten kirang kepenak Yayi Janaka Yayi Arjuna sawise asu kang dadi napas asat kang dadi riwe padha kanthi raharja sapraptanira Dimas Janaka ing Madukara Yayi Panengah nunamit pasang kalimantabi dinebena ngilodoni dumawang tawang tuwang dinebena saking sisiku dendhaning Bathara Kaka Prabu kawula nuninggi sekawit paduka Kanjeng Kaka Prabu Jaka Pitana amiji dhumateng piswanipun ingkang rayi Madukara ingkang rayi Panengah wilujeng sowan kula wonten Praja Negari ing Astina mboten manggilangan setunggal punapa Kaka Prabu kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka Kanjeng Kaka Prabu Jaka Pitana
pengayoman kula wonten ing Madyapada Kaka Prabu Duryudana. Ya, Yayi Janaka tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang ing Astina wae tampanana Yayi Panengah. Kawula ninggi sampun sanget anggening ingkang rayi pundi karya jimat paribe ndayana ing kasantosan prayogan Arjuna. Kados sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu. Janraka, Janmaka, Arjuna. Sowan ana ing Prajanegara Ngastina padha kanthi raja sak praptamu ya ngger, anakku Cah Bagus Madukara. Bapa Penemban Durna wilujeng sowan kula. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Tak tampa. Pangestuku tampanana ya Janaka. Inggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Ya senajan to kepiye wae kanane sing jeneng wong kelangan marang bojo ngono pancen abot. Luwih bojone minggat. Kandhal wong lan sak panunggalane kuwi pancen abot lakone Janaka. Inggih. Mula sing sabar nggonmu nampa, sing sabar nggonmu nrima marang kananmu. Inggih. Bapa Durna kawula nulinggih. Prayogatna ya Janaka. Sampun boten kirang prayogi. Janaka padha kanthi raja sapraptane Dimas Arjuna. Kaka Prabu Baladewa rawuh wonten negari ing Astina. Ya, sekawit aku disuwuni pamrayoga dening Yayi Prabu Jaka Pitana babagan nggone Sadi gugat kepengin njaluk baline negara Ngastina. Mekaten, ya, bekti kula kunjuk Kaka Prabu. Wis tak tampa Arjuna, ora lek pangestuku tampanana Dimas Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi? Prayogatna Arjuna sampun boten kirang prayogi Kaka Prabu Baladewa. Arjuna, kula wonten pangandika ing adhawuh Kaka Prabu Duryudana. Apa to kang dadi darunane? Sartane ana wigati apa? Nggone Sadi sowan ngadhep ana ngarsanipun Kakang wektu dina iki ning Prajanegara Ngastina. Arjuna sowanmu tanpa tinimbalan. Mugi dados ning kawuningan Kaka Prabu lepat atur diagung pangaksami. Sayekti sowanipun ingkang rayipun Panengah Pandhawa. Kula menika namung badhe nanjaken babagan nawala ingkang sampun kula aturaken. Nawala ingkang sampun kula aturaken kunjuk wonten ngarsanipun Kaka Prabu Duryudana Sabta Ari kapengker. Surasaning nawala kula kinten ugi sampun den waos dening Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Malah ing sakmangke Sabta Ari kapengker ugi kula nyuwun inah. Kula ngaturaken inah dinten dangunipun Sabta Ari utawi 7 dina. Lah gandeng menika sampun lumampah Sabta Ari. Ari kalenggan sak menika kula nyuwun iguh pamrayoganipun Kaka Prabu. Kados pundi anggen Paduka nggelar Twinanggulung menggalih babagan ingkang rayi ingkang kepingin nyuwun wangsulipun praja negari ing Astina Kaka Prabu jagat pangestungkara. Bapa Durna Wonten dawuh. Kados pundi mriku? Kula boten saged atur wangsulan. Kajengipun kula ingkang menehi wangsulan kaliyan Pun Arjuna. Anak Prabu Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang angat samping tawang susah angin nganting kone. Nyanggali yang kangkung beksi mebar. Wis getem-getem penggaling Pandhita Ngisakalima Sang Tapa Begawan Durna nalika semana mulat praptane ingkang putra Panengah Pandhawa anenggih Raden Arjuna. Eling-eling Sang Tapa Begawan Durna ora nrimakake yen to negara Ngastina bali ana panguasane para Pandhawa. Wekasan tega yang tegel ngliga wujuding pusaka aran Kyai Cundamanik den julung tungkul Sang Panengah Pandhawa. Ngener dadaning Sang Raden Janaka nglumpruk tanpa daya sirna margalayu. Eling-eling gedhe pangaribawane pusakaning Sang Tapa Begawan Durna.
kewandaning Sang Raden Arjuna ingkang sirna margalayu dawah wonten sitinggil binatara damel cingahing sangya para kawula ten wadyabala ingkang sami seba samya nyinggir awit datan kuwa nampi daya saking Kyai Cundamanik nalika semanten lumampah Sang Tapa Begawan Durna anjurung tungkul marang panengah Pandhawa dada kagat nata Mandura Prabu Baladewa. Jalan sekretaning Bawana Bawa Durna wonten dawuhan Prabu jagat pangesungkara lakon teka Bawa Durna tegel kalian Yayi Arjuna nuwun sewu kula nek sampun matur kula saguh mateni kalian Janaka kula mrika badhe damel karti sampe kok mejahi dumateng pun Janaka awit kula gi sampun matur bilih kula badhe damel cuntel lakune Arjuna menungso ora tatanan napa pantes kaya ngono kuwi jeluk pendhita apa pantes kaya ngono kuwi derajate brahmana tumindak sing kaya mangkono Yayi nyuwun malih perkawis menika badhe kula aturaken wonten ngarsanipun para Pandhawa Yayi. Rombok marwa sing sangka atriku mulung mangroma ing wadya Kartagara Kartagara rek kiri-kiri jagat pangestunggara Bawa Durna kula akeni Bawa Durna menika gurune wong perang ora jelas Bawa Durna menika gurunipun tiyang ingkang kepengin ngasinungan kasedlen duwe kepengin kasinungan gunung asantikan kadegdayan lan sak panunggalanipun genah iya lagu men ku ana pendhita kok pintere rajamak pinter memanfaatkan kalodhangan. Pripun Dipati pripun? Leh kula mateni pirangane Pandhawa rak ming gampang to? Gampang kowe lah. Ora dadak ngepyake Kurawa, ora dadak budalan. Ming anggere Pandhawa lena suduk Cundamanik pros modar kabeh. Modar kabeh. Oh, niki mengke Tan Murunga badhe merembet. Patine Pandhawa nika badhe merembet. Nggih. Terus nika kuandane Janaka badhe dipun menapakaken dimasak. Lho. Nggih dibuang tok Dipati, dipun larung wonten ing segara. Oh, kuandane menungso, kuandane mangsa kok dimasak. Tan Wandi dagingipun mangke malah mboten badhe
ndadosaken perkawis ing boten prayogi. Ngaten Kakang Durna. Wah jan. Gumunku kok Sunda Manik niku ya tumama. Wong biasane Sunda Manik niku dimusuhke Petruk malah ngetokke bendho Sunda Manik malah sok kalau mangsane putung pucuke nganti sok kangelan ngelaske lah kok sak gendakan iki Sunda Manik tumama. Dewate wonten dawuh. Sampeyan kok sosok kulino ngece lho. Sunda Manik niku arep wis tayangen. Ning lek tayangen niku ora merga kepangan umur niku mboten ning merga. Lek tayang ndadake tayang Kyai Sunda Manik niku merga wis ngasin cara dene keris menika. Oh, ngaten. Pun mambu getih menungsa wirang-wirang. Dadi getih menika wonten zat ingkang damel korosi wesi Adipati. Oh, walah ngaten kok. Ya le ajar IPS iki kapan? IPA. IPS nang sampean ngono. Ngawu kawar ngawur. Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Ning kula kinten perkawis menika badhe ndadosaken perkawis ingkang ageng. Awit kriwikan dados grujokan kuwi dadi tangisan pelajaripun Koko Prabu Baladewa ingkang badhe ngandhaken perkawis menika dhumateng pun para Pandhawa. Kula aturi santai kemawon. Sampun ngantos watos. Lha dipun kados pundi? Wonten mriki menika lenggah senopatine negari Ngastina. Wonten mriki menika lenggah anak Prabu Suryatmaja nggih anak Prabu Suryaputra. Nggih. Malah samangke kula aturi ndhawuhaken kemawon kaliyan anak Prabu Karna. Mekaten Bapak. Nggih. Kakang Adiwati. Wonten timbalan Yayi. Dinten sak menika kula aturi ngetingalaken juritipun Kakang Prabu Karna. Kula aturi supados anungkul Koko Prabu Baladewa. Sampun ngantos sing sak mangke matur bab perkawis menika dhumateng kadang kula pun para Pandhawa. Nyuwun pamit madal wasilan Yayi Prabu Jaka Pitana. Ngatos-atos Kakang Prabu Karna. Jagat Pangestu-ngara Bapak Durna. Wonten dawuh nggih. Kula pasrahaken sedaya perkawis menika wonten ngarsa Paduka Bapak Durna. Sampun kantos sedanipun Yayi Janaka. Ing sakmangke dadosaken kujiwa tuwin damel daredah wonten praja negari Ngastina. Nak ngestaken dawuh nyun pangestu Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Ngestaken dawuh. Dewate wonten dawuh. Kono nggih dibubarke. Oh nggih. Dawuh kalian Kartamarma. Dawuh kalian Kurawa. Nggih, supados kuwandhanipun Janaka dipun larung.
Oh, dipun larung teng pundi? Teng Parangkusuma mawon. Mboten satu-ato, sing cerak saking mriki Dipati. Oh, nggih. Kula kinten ajeng teng Samas. Mo mboten. Arep mriki cerak jalan Samas ning teng Parangkusuma mawon. Kalih dolan Dipati. Oh, nggih. Kakang Durna ngestaken dawuh. Pun gak dibubarke. Nggih. Selak bintang tamune Lintang Dayoe selak ngentosi. Oh, nggih. Lintang Dayo niku Bintang tamu sinten? Karyoso. Lho. Kok Karyasa niku? Anu sinten nika? Waloya kok Karyoso. Oh, sampean iki kaya. Nggih, Kakang ngestaken dawuh. Anak Prabu, paman kados pundi? Ngendikanipun Kakang Durna supados dipun bibaraken babar wisan bubar kang padha sibu. Ingsun kuntur kedaton nan ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan ngandya Sang Hyang Surya kinarya madhangi lakumu paman padhari sengkuni. Ayo funange.